gaplek yo butuh enang ini. Walah, kok angel menjo urip ning desa iki. Mari usum mudan ning ngene. Kuwi sak terusé ganti terusé mak elane. Aku tak ngarit engko daripada wonge mulih kok malah bengok-bengok repot iki. Sik yo, anu kemang ning ngendi to? Arit kumang iki montor wis ning kene sing. Sik, loro-lorone. Iki kudu cepet-cepet iki. Wah, lah lama berembang kumang ini. Malah cepet bahaya ya, tenang. Yo, arit kumang ning ngendi to? Wah, iki masalah dangling aku iki. Ayo. Alam hari ini tidak bersahabat. Jadi kadang cepat-cepat ngarit bahaya ya, selak. Sik to, du sabar, woi. Sabar. Sik to. Sik to. Eh, kayu bengok-bengok nek tanggone. Piye to Mas aku? Sik to sabar, wis tenang, tenang, tenang sik, tenang. Mangkat. Blok atau pile? Imangnya apa tidak nyeblok barang ini rangkap tidak selak berembung kayak ini pah. Bah, iki dek, enak sokot lamu yang ini, kira-kira dingu apa ora ya? Iki lah diret ini. Enak, ingere motor sih. Hujan. Kan cepet-cepet ngalamin berembung kayak ini iki. Kira-kira diret uang iso apa nyolong iki? Masalah. Nah, iki lah terus nih ae. Alame ngene iki ora gendang repot iki. Iyo yo, iki kudu nek aku mau mikir dicolong iki aku yo nyolong. Halah, terus nih. Jangkrik angel dalane. Wah. Orang nang teko-teko. Kurung gula ya alamat nih kurung mesti temu. Jo. Ya, kira jalan ini ngopang. Duh, hujan pisan. Mana porono ya? Alah, ngimse. Eh. Alamir ambil duang blas. Udan neng ngendi lek ku goleki. Sese. Kok ana wong. Wah, nek kok kaya cocok iki. Loi. Woi. Reneo. Woi. Piye-piye? Reneo. Ngiyup kene lho. Halah, si penake melok ngiyup ae. Biyene seneni, wis oleh sak mene lumayan nih. Keboku tak gone ae sik. Selautan, selautan. Ibet ngene to. Angel. Hei, duh. Alon as, alon, alon. Beh, alon, alon. Alah, wis. Ora lesu. Kene-kene tak ewangi sik, tak ewangi sik. Ora lesu suket, motor ajur.
Iki eh. Tinggi lu gue oleh mas? Oleh mas. Aku mau oleh tekem lo mas. Mas, orang sana arit yuk kini. Semen. Alon-alon. Kini lu gue kini. Kini kini mas. Masalah lautan tenang lo. Buh, yuk tenang to. Weres tenang lagi. Tapi aku orangnya suket. Piye, piye mas? Orang masalah. Sampai orangnya suket. Lah aku orang cedok gula ya lama to. Alat so mas. Aku mangki arep ngeternya anu mas. Banyu. Banyu apa mas? Banyu sing arupa ungu mas. Oh alah anu to mas. Kuwi lakmu lak tuku ning Shopee COD ngono kuwi mas. Ora. Gatel kabehnya apa iki? Ki roken sampean. Wah iya cakot ular paling. Lejene yo orang tak ora suka tahu. Apa kuwe roken ngene to? Sampean tiang mundi mas? Kulo tiang mriko mas. Tiang mriko. Nggih. Adoh ngono ya mas. Adoh, pokoknya adoh. Makanya... Jakarta. Luwe adon meh. Eh alah. Anu mas, Jerman. Jerman, jejer kauman. Jejer kauman. Iya toh. Sampean kok ya roh. Sik balik nang kuwi mang. Babakan banyu. Banyu. Sampean pengen roh sing tak kirim. Banyu mas. Sik tak jumukne. Nah, tujuanku tak dudone sampean iki yo iki sampean iki ben iso ngeterne aku kok harus terang. Sik alame ndak mendukung. Alame ndak mendukung. Ndak mendukung. Jan. Piye iki? Aku kuwe ro kena ngene iki lho. Iki lho mas. Oh, aku mas iki. Nah, iki lho. Banyu arupa ungu iki. He? Anggur merah. Lah iki priyo memabukkan ono kae lho, Mas. Mosok? Heeh. Yo. Iki ndak anu to, Mas. Ndak dicekel polisi ngene iki. Ora ngerti, Mas. Aku yo mok kon ngeterne kok kurir kok aku kemana. Kurir? Lah kok. Iya. Kok wis kelong iki apa sih tombe? Urung. Bocor iki, Mang. Asli. Bocor. Utuh. Mosok? Tenan. Buka ana Mas, kok perasaan di sini. Sik to. Mas, udan-udan ini sepenaknya dicocok dewe mas. Mas, dikombe apa yang ngono ya? Udan-udan golek alamat angel. Ayo. Sampean golek suket ya orang oleh belas. Ayo, lah aku sih oleh sampe ini loh mas. Lagi ini cemple situ apa yang gak warak loh mas. Sampean adem apa ora? Adem pol ini. Bawanya adem pol ngono kae mas. Ini cocok ini lah kita diombe pas udan ini. Tapi aku orang kenalan karo sampean loh mas. Ora usah. Ngapa? Ora usah. Dan aku lah mau next team arep ngombe ngene nek aku arep ngubungi sampean piye Mas? Engko lek kenal sampean malah sayang ambek aku. Bae, iki. Tak kenal maka tak sayang, sudah kenal boleh disayang yo moh aku. LGBT iki lek carane ngene wis saiki sing mudangan. Penting ngombe ora. Sido Mas. Dibuka yo. Nah, siap, siap. Ngombe kuwi diawali karo bismillah. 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 Allahumma barik lana barang ngono. Itu Mas. Allahumma laka syukur. Oh iya. Bismillahirrahmanirrahim. Dibuka ya ben aman. Saya tak ambusnya mas. Bah. Bah. Iya mas. Ambusnya memabukkan ini mas. Ini mas. Nyatuh anggur merah. Sing memabukkan untuk ini mas. Apa mas? Omongane mantan. Waduh. Ini biasa ini. Weh, urung ngombe kok harus dremeng. Lah iya. Eh, sing ngombe siapa di sik? Sik, sik. Aneh mas. Neng jajal aku titik ya mas. Ini tutup ya mas. Gini. Oh, titik, titik. Gentenan ya. Dede, aku belum tahu. Siap, ini harus dede banget. Pirang mili mas? 100 kilo, eh. Aku senang ini makku ya mas? Orang-orang ya. Lah aku masih ngomong ngarit ini mak mas. Aman-aman. Paling mbak kudek ini ngomah. Uang loro, yang kira uang loro man. Kan jo, ojo itu omongnya kalau kenal. Beh, beh. Iya mas. Oh white. Masa mas? Wih campurannya ada pahit meni. Gantian mas. Heh? Gantian. Langsung longgoran jajal awakmu. Ya orang mampu toh. Terus tau ngga mas. Ben ada gantian. Terus awakmu sih itu. Mana? Sama mana gak kuat tau. Terus mau jajal. Kalau awakmu saja yang kuat, tak lanjut gue. Tenang loh ya? Oh tenang. Heh, ya tak kok ini nyodin ini piye ini. Kocoknya yuk dipikir loh mas. Heh, heh, heh. Bahagia loh mas. Aja kok gurih ngono. Jeremo. Lah aku sih tebake kok malah ah lu Mas pengen kok ngomelak aku. No. Heh. Tak longgone Mas yo. Wis sing njaluk sampean. Oleh. Tenan yo. Tenan. Wah. Belong tenan bocah iki. Wis entekne. Langsung perpet-perpet ini Mas. Mas. Pijen, dunia terasa indah. Nggak salah. Apa ini? Kok malah kayak
limun rasane. Au. Bah. Enggak mampu Mas iki, Mas. Lah sampean tekne yo, dunia terasa indah tenan iki. Yo. Iki nyawa to Mas kok muter-muter ndas, Mas. Bah. Heh, piye Mas? Loh, loh, loh. Loh, nyawang udan kok kaya nyawang mantan. Yo. Oh. Bebe. Mas. Anu ku ning endi Mang Arit ku Mang? Ora ngarep nek mau metu ngene iki piye iki. Mas, weh. Heh. Weh. Heh. Aku sik kuat tenan iki aku. Sik kuat aku. Sik kuat tenan. Sik kuat pol iki aku. Yo. Tenan wis gak kuat aku. Wis malah pengen hone pengen turu aku ini Mas. Imange memabukkan ngono to Mas ceritane Mas. Ora roh iki Mas. Sing lek sing duwe goleke piye Mas iki Mas? Wis bene. Hah. Dawa tau. Hah. Mas, Mas, Mas. Woi. Lain iki. Mas. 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 Hei. Cok, delondong, delondong. Piye iki? Sek. Bruh. Bok nek kene ae. Aku padamu, Dek.